Lenglenging driya mangungkung kanduan rimang ingkang kinarya sinambeting cinarita punika warnanira adeging pesanggrahan Randru Watangan. Senadyan salah setunggaling pesanggrahan nanging katon amawa cahya sumundul ngantariksa karana ingkang angrenggani jejering nata ingkang tuhu hambeg pendhita punika warnanira Prabu Maswamati Raden Durgandana kalebet eyang-eyang nyawa para kadang Pandhawa lenggah wonten ing dampar gading mengkeraken ingkang wayah Nalindra ing ngamarta iku warnanira Sang Prabu Puntadewa ya Prabu Darma Kusuma ya tandha Dwija Kangka utapa ingkang lumebet wonten ing pesanggrahan Randru Watangan iku warnanira nata ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna ya Prabu Alumurti Sasra Supena Sang Padmanaba Raden Narayana bawanira ngagung wis dangu datan pinangging wayah kawistara kapangrosing tias sigra denya ngacarane Natandrawati mengkeraken ingkang arayi sekembaran Raden Nakula dalah Raden Sdewa Raden Diteng tuwin Raden Tangsen mengkeraken marang Kilura Samarbadrana ya Kyai Bojogati Nayantaka Margewa kaki duda menang munung janggan swara santa ya kaki buga sampir kadhiraken marang ingkang putra Cacaviga ing wonten sak njawining
pesanggrahan Randu Watangan. Ora sarunane saya mimbui asri. Teka mangkono Sang Prabu Maswapati wis arsa mengdaya. Pangudyas mengdaya dereng kawiyos ing lati samanke. Dedep sidem perbawaning latri sasadura wis manjerake wuryan tan kuciwa manisi manggep Srinata ing dalu siniyoga sangya pradasi aglaraning Cakrawala pinulat langut brandine meksa kebekan saking keng Taranggana sumiwi warata tansela yes tungkara jagat manik raja diwaku wayah Prabu Puntadewa maju ingsun piji Kaki Prabu dinampi tangan kekalih pangendikanipun Kanjeng Eyang ing rementah ingkang wayah nuwun keparing aturaken sugeng pangabekti mugi katur ursanipun Eyang Bagindo Maswapati. Iya banget panarimaku Kaki Prabu sira atur pangabekti mara prayogakna piswanmu Kaki Prabu Puntadewa nuwun ngestokaken dawuh sabdanipun Eyang kados sampun boten kirang prayogi Eyang putuk kunggir Puntadewa mengkono Kaki Prabu Ndhurawati padha kanthi raharja prapta ana ing pesanggrahan Randu Watangan
Nuwun inggih, Eyang kados mboten kirang setunggal menapa. Winantu karajan niring Sambikala. Ing wayah Dwaramati, keparing ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Andapada mawantu-wantu Eyang Prabu. Iya. Ndak trima kanthi bombonging penggalih Kaki Prabu, kacihna bisa njunjung marang wibawane pun Eyang. Prayogakna wiswana. Ngono nggih ngestakaken dawuh Eyang Prabu. Apa dene kembar Nakula Sedewa maji ndak timbali. Ih, kula tampi sabdanipun Eyang kepareng ngaturaken sembah pangabekti Eyang nyaosaken pangabekti kunjuk Kanjeng Eyang. Iya kembar putuku ndak trima. Semono uga Kaki Badranaya padha kanthi rahayu ngadhep ana ing pesanggrahan. Mregegeg ugeg sadulita mel-mel. Dewaji, engit kula kados mboten kirang setunggal menapa winantu Rajanir Sambikala sinuwun. Kepareng nyaosaken bekti kunjuk. Iya, ndak trima Kaki kendela padha-padha. Lah putra-putramu kelenggan iki menyang endi? Nggih, tasih wonten Jawi. Mekaten Sang Prabu, iya mengkono Kakang Semar. Kejaba kang saka iku bali marang Kaki Prabu Sri Bathara Kresna, kepasang giya banget. Kelenggan iki jeneng para wis bisa prapta ana ing pesanggrahan Randu Watangan. Sadurunge jeneng para temeka kaya dene melang-melang pamikirku nanging sakwise sira ngadhep tak gambarake kaya dene lumaku wayahe peteng pinapak obor sewu kawistara biar padang trawangan Kaki Prabu. Nuwun inggih kepareng ngunjuk atur ursanipun Kanjeng Hyang. Wonten wigatos menapa dene lajeng keparengipun miji ingkang wayah Dwarawati. Iki ngene Kaki Prabu. Bratayuda wis tumapak wektu dene iki wis antarane 10 dina mlaku. Wis akeh kurbaning para wadya apa meneh kurbaning satriya negara medhuning kurbaning kawula. Merga saka kamurkane para Kurawa ingkang tanpa bisa manut marang pitutur. Laku ingkang angkara budi candala ora kena dipringgakake becik. Kepiye kahanane paprangan Tegal Kuru Kaki Prabu? Ih, ndadosna kawuningan. Saksedanipun Kanjeng Eyang Sita menapa dene Eyang Utara Wiratsangka kados dene kekes wontenipun paprangan Tegal Kuru mekaten Kanjeng Eyang. Nanging dadosna kawuningan ing wedal dinten kapengker menika lembe kula mangertos bilih kadang kula Dimas Janaka miyang Dimas Werkudara ical kula kedhepaken mboten kawistara. Nanging saderengipun ical Dimas Werkudara dalah Arjuna menika wau kula mireng bilih pepatih ing Madukara Ganggeng Kanyut menapa dene Andaka Semeru ugi sampun ngemasi seda mekaten Kanjeng Hyang. Aduh, kok iya ana lakon kaya mengkono. Ya wis ora dadi apa kabeh iku mau perang gedhe sinebut Baratayuda kudu mawa kurban. Nanging dadosna kawuningan kula piyambak mangertos bilih kurbanipun saking Astina. Inggih wonten sanes namung Bogadenta menapa Gerdapati Patiwresaya sampun pejah wonten ing paprangan. Mekaten Kanjeng Eyang nanging inggih menika ing dados ribeng raosing manah. Pejahipun Gerdapati dalah Patiwresaya icalipun Dimas Werkudara miyang Dimas Janaka tambuh wonten pundi Kanjeng Eyang? Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang lerlino kang tanpa ganin tulus mengku sang Hyang Utama Risang Narendra wus angrerepa
jagat Dewa Bathara. Ana-ana wae lakon iki. Yen ngono wektu iki malah anane pesanggrahan Randuwatangan wis bakal ana mungsuh kang nekani Kaki Prabu. Ih. Pancen mekaten Kanjeng Eyang. Prayogi lampah ingkang wayah nyuwun pamit badhe mlebet wonten ing Taman Keputren. Merpekipun Abimanyu menapa dene para putra-putra Madukara ing wedal menika dipun singitaken wonten ing Taman Keputren. Njagi para patnodya ingkang wonten saklebeting kedaton. Oh iya yen pancen tetelo ngono, aja nganti kronden gawe mangsa borong Gage Budala Kaki Prabu Kresna. Lha nggih dhateng sedika. Dimas Dewa, wonten dawuh Koko Prabu mung jeneng para Jawa dikangilan ndak percaya. Didherekke dening Kakang Semar Badranaya ngupaya marang murcane kadangmu Dimas Perkudara menyang Dimas Arjuna. Ngono nggih ngestakaken dawuh. Terwaca sabdanipun Kanjeng Eyang ingkang wayah nyuwun pamit badhe ngupaya Kang Mas Perkudara dalah Kang Mas Arjuna. Iya Sedewa aja ninggal kawaspadan sing ati-ati. Ayo Kaki Semar Patunjaba mengko ditotok ing njaba kana Kaki sak putra-putramu. Nggih, ngestakaken dawuh Ndara Sedewa. Kula nyuwun pamit Dewaji. Iya sing ati-ati Kaki Semar aja ninggal marang kawaspadan. Sukma sinukmaya winahya ing ngasepi
sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talen lip layaping aluyup Kaki Semar Badranaya. Kula wonten adhawuh Ndara Sedewa. Apa meneh garing wonten dawuh keparing aturaken pangabekti nggih, Den. Iya tak trima. Petruk ya padha slamet. Inggih pangestunipun Ndara Sedewa wilujeng. Iki Bagong Du Adi Widodo. Mangkelke Bagong sak tlemong-tlemong. Awong iki Bagong ngono iki kangen karo kowe kok yo Du Adi Widodo. Waton kowe iki omong kok, Gong. Ora ono kaya dibedheki. Kowe Bagong padha slamet. Lan inggih wilujeng sak konduripun selane wilujeng. Iya ora ana siji apa, nggih syukur. Mampir. Ngampirke barang, mampire suwung. Suwung kepiye lah wong telisiban kok. Ndara Sedewa kan kene aku ndono. Lah kok ora dadak leren, kepiye kadang kosong engko nek malah ana barang ilang. Aku sing darani. Aku tak takon telu. Takon apa? Bapak ki rak dewa. Dewa Kijawantah. Kok nek arep ngendika dadak nganggo mbregegeg ugeg-ugeg sak dulita. Ki kepiye karepe bapak? Aku ora ngerti, takon dhewe ngono. Mo. Apa? Kowe nek ngendika dadak nganggo mbregegeg ki ngopo? Iki pituduh, iki pitutur becik. Tegese mbegegeg kabeh manungsa aja seneng nganggur. Ugeg-ugeg gelem nyambut gawe. Sadulita oleh sithik. Mel-mel dipangan dadi caya, ngono. Oh, dadi ana intine. Gareng ki nek nggugu aku aja ming mbregegeg. Kudu gelem ugeg-ugeg. Ora ketang ming sadulit. Kowe iki nek omong waton kok Gong Bagong. Kejawi saking menika Gus dupi lenggah prayogi wonten sak njawinipun pesanggrahan Randua Tangan. Kula nungsa werta Ndara. Mengkene kaki miturut saka sabdane Koko Prabu Ndawrawati, kelenggan iki Kang Mas Werkudara apa meneh Kang Mas Janaka ilang dumunung ana ing Setrapura. Tambuh-tambuh menyang endi nggone lenggah apa ya pancen isih kulit temah jati apa ya wis sirna margolayudi proyok dening satru. Mula kang saka iku ya kaki dene Ki Ayu padha bebarengan ngupaya marang Kang Mas Werkudara apa meneh Kang Mas Janaka. Ngono kaki. Semareka den prayitna semurire eka balik eka balik gilar-gilar semit di tenging latar nah prayogine lampah sakniki kula tapake nggo mengkono kaki Semar Badranaya. Mugi menika mangke Jawata saged ngudaneni panjenengan pinanggih kaliyan Kang Raka Ndara Werkudara dalah Ndara Janaka. Dasaripun padukun jejering satriya kedah saged nindakaken darmaning satriya kagungan watak guna gunem gunawan. Mengkono kaki guna niku ngumpuni saliring reh kapanditan, reh kaprajan, reh kaprajuritan. Lho, ngeten niku guna.
Gunem niku Mamet Prana ampun nganti panjenengan damel sri ing sanes. Upamita mungsuh dados sedulur saya remaket niku naminipun Wicaksana Gunem. Lah nek Wicaksana niku adil Palamarta. Menawi ingkang kinten-kinten damel sukiring negara niku kedah dipidana yen ingkang kathah labuhe dhateng negari menika prayogi dipun paringi ganjaran satrep kalian labuh labetipun ngaten ndoro. Iya mengkono Siwa Semar. Nala Garing Petru Bagong kula kiyaine wonten dawuh Dawuh apa kiyaine? Aja krenden gawe yo diderekke Ndara Sedewa. Adikku sing ragil malah rumangsa bingung le kebangetan ngono anggere yahene iki wis lenger-lenger ngrungokke kira-kira kepiye cengkok ing waranggana iki nek cara aku nek kuwi mah drejes iki njuk ngarepe piye mbok kowe iki tangi to Gong kowe iki kelingan karo gaweamu lho kowe lumao kowe ceplok bareng ngebasi kengantuken iki apa mergo winginane dadak ana sing nusul bareng kuwi sesuk meneh iki nek nampa aku kudu dipikir sithik ora mung waton nampa Gong Bagong kowe iki ben nek aku jengkel sarunge tak cencang kowe karo wit pandan dasar iki nang alas ora ana wong ngerti balange watu saka kene wong ki anggere ngantukan ngono ki yo mestine malah ngrekoso uripe merga cok ora iso nggatekke wejangane bapak mau kula apik ya bandem watu men gek nglilir alah ya ampun mati apa kuwi jare ngantuk kuwi piye yen wae kok ya kowe iki ora ngrasake wis 3 dina ora ngaso. Ya ayo gek mangkat. Wis selo, wis. Ya wis manut wae aku. Ya ampun. Iki gendhe ngopo? Jengkelake kok mengarep mitenah gamelaku ora nemen. Lah mbok ya campur sari apa-apa ya mantra apa ya gendeng sing apik kok malah dong grobyak gugu karepe dhewe ya. Lah mbok ya do macit-macit. Kok mah nutuki gamelan sak kayang-kayange ya wis. Ayo, Gong. Ayo gek mangkat. Gendoli adimu mbok enom. Iya po, wis duwe meneh po. Kepiye to? Duwe anyar, duwe ning anu HP ku entek 3. Sebabe parni muring-muring jek. Angger ana SMS tuli. Halo, kae pacarmu wae. Aku kelalen nang mburi yang ngono candak banting trok ngono. Entek HP loro apa 3 kae ben. Ayo kek dememeng ra omong rampung le omong kok sikik ya sabar kok ya goceki adin. Jan setan elek. Gugu karepe dhewe rumangsaku kaya cempe ngontong-ngontong.
gamelan do dikenteli iki ya karepe piye? Ayo, Gong, kowe ora ngrasake goceki mbok enom. Angger kowe mlayu, pandane ora iso mlayu. Karang diajeng Pandanwati iki saiki saking tresnan. Tresna karo kowe, tresna temenan nang ngiruni SMS kaya tak antem-antemu. Ra rampung-rampung. Gumunku ki oleh ora genah-genah ngono. Dina barang kleru. Ayo, aku ki abote tresna karo diajeng Pandan. Angger kowe engko mlayu, pandane ra iso nututi. Oh ya wis manut bae. Sigar sarungku malah. Urung sah le kredit malah sigar dadi loro. Gek dinggo jengkolmu genah sigar moko bolonge. Bolong ki ya piye? Nganu nyangkem kintel. Nyangkem kodhok bolongane sarung akrang dicentel nang nggone pandane. Ya saiki upama bolongane keke mburi isi. Nek keke ngarep malah pas. Wondo ra mejati. Dinteni, Truk. Ayo cepet keri adoh kowe iki. Sigrabala kang tumingal prang campu samya medali lur tadet uleting gedha danyanggung manguncang midi binjing risang adi mijil latinya medali wus jagat Dewa Bathara mengko to Bapa Temenggung jepot procot kuku kula wonten dawuh Sang Regyanapati sawetara aku sarta kowe ngemban pengendikane Kanjeng Sinuwun saka kraton Turilaya kang metu dina iki Gustimu wis temeka ing lena Sang Prabu Bogodenta merga sing nyirnakake Raden Janaka mula kowe lan aku kudu golek Janaka napa niki mangke keklakon ngupaya Raden jangan nangka kowe iki ra iso omong-omongan ora genah kowe iki jane aslimu ngendi to mula aslinipun sejatosipun saking daerah ngan mriko Pringapus saka Pringapus kowe nggih
Lah kok bathukmu meli-meli iki kenang. Kula niki kekean anggenipun ngrumus. Dadi kowe iki sok gelem kaya ngono. Nggih seneng. Ning kok pengenane SMS aku. Wah, niku kelentu. Pramila nyuwun pangan pangapunten. Kakakale sampean. Ya ora usah omong-omongan. Malah muntu-muntu nang wetengku. Lho, iki ana satria bagus mbranyak pasmone. Lajeng kakak kados pundi. Becik ayo padha dipethuke. Yen iki ngaku Pandhawa kadang Ngamarta prayoga dipateni. Nun. Prayoga dipateni. Ngestake dawuh monggo kula dherekaken Sang Rekyanapati. Ojo mati tanpa rane ngaku. Tunggu dhisik. Sapa cicit Sedewa sejatining priya bagus rinengga dening busana jagat dewa bathara ngaku sapa jeneng Raden ayo enggal ngaku sapa jenengamu aja mati tak gendung tangdung blak entung gendung ya ngopo iki nyambung kae sajake wong rada degleng kae ya lah piye to omongane iki ora cetha ngono lho kayake mbiyen nalika laire ngono iki ora dopeni ayo mbuh coba dirungokke ngaku sapa satriya genti aku tak takon sapa jenengmu urang pangertimu aku Patih Mandana Saraya Mandana Saraya dasar nyata sing mburi sapa kowe takon karo mbok rasah gunem malah muntung-muntunge wetengku kuwi sapa ingkang aku ragiling Pandhawa Sedewa jenengmu Sedewa iya dasar nyata kuwi sing irunge abuh gareng bareng kok gedhi gareng meteng jenengamu Nala Gareng sing mburi Petruk Kantong Bolong kuwi sing lemu kepiye kowe iki wong apa udu memedi sawah kowe iki sapa Mandana Sraya oh Mandana Sraya saka ngendi saka Turilaya nek karo anu Boga Denta apane
Bogodenta kuwi ratuku. Kok mah ora tuku ya. Takoni nyela-nyela kok ora tuku. Kowe iki nek kok turi loyo karo Bogodenta apane? Ratuku. Tuku karepmu ora karepmu. Aku ora dol Bogodenta. Kowe kira genah kok, Gong. Tegese ratuku ki ratune kae Bogodenta. Njuk ratune genti kae ta udu Bogodenta. Walah gumbal, kae iki balane Bogodenta nduwer. Alah, agek ngerti iki nek Bogodenta ki nduwer. Silet lambemu kowe. Aku sapa sing nyungar? Kowe takon karo aku. Dasar nyoto kowe sapa? Aku jenenge jepot procot. Alah ya ampun. Jenenge jepot mecotot. Kowe soblem. Sapa? Aku iki Bagong. Kowe kuwi Bagong. Iya. Anake Semar, udu anake Mbah Somo. Waton wae kok. Ah gunumane gumunku kok kaya ana wong wedok gelem karo kae ya. Garang wis jut. Kabeh ki wis jodoh kowe aja ngeyel panas ten kowe ya. Dumeh wong kok ana ya bojone ayu ya kowe kepengin ngono apa piye? Mulane sing wedok kok nyempir rambuté barang. Kok ora sak omong. Antil watu kowe. Kakok-kakok. Kok ya ana wong wedok seneng ngono. Sendewo. Ono pi gati apa Patih? Mandana Sraya. Kowe ngaku Pandhawa manut tugel janggamu. Oh, ora semingkir bilayan takamu kelakon aja tinggal playu ya Redene Dewa. Ngati-ati Ndara. Wes. Waduh. Lai kok kowe. Terus. Oh sambato. Kok ngene kok dadekke prajurit ngono. Ning ora apa-apa pinter kok. Ngomong kaya liyane iki rak ya ana. Saka pring apus kok tekan kene. Ayo Sambato. Gong, iya ngalah. Ya ampun, lara Mas dadi geguyu. Lara keneng apa to? Ageke mum iki ana wong nggo nuthuk wong. Wetengku mak penjelut. Ya ampun, alah. Nyebut, but. Iki dite sapa? Alah dekku. Alah wong tak apusi kaya njele mak begogok tangi. Tengen temen saiki. Ayo tangi yo. Aduh. Ora patut banget. Wong dantem tenggok dengkulmu kuwi. Kados pundi? Rekinawati tak jawani mrene ora sadyayane grijane satu.
samar pamoring sukma sinukmu ya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana taren liyep lanyaping ngaluyup Bapa Temenggung wonten peparing dawuh Sang Rekinopatih Mandanasraya wis ora perlu diadepake kridane Sedewa tak sawang mesti Seti Mandraguna yen mung Sedewa tak kira aku ora bakal mundur gandeng sing maju Panakawane mongko tandangi saru rusuh nugal kuwarisan lajeng keparingipun kados pundi mundur nyimpang dalan mengko yen nganti ana lenane Panakawan ora nderekke Sedewa gampang nggonku bakal nyirnake mengkono Temenggung yen ngaten monggo kula dherekaken nyimpang margi Rekinopatih langening kalangyan agelar pandan muncar tinun lir sorot kepunang surem tan padang kasur lan ajar Gus Ndarasedewa cumadung dawuh Den kula sepadhaken kawistara menika nembe Pantakara niki wau prajurit saking pundi Sumurupaya Kaki iki mau lugune prajurit saka praja ing Turilaya mangerti yen to sesembane wis temeka ing pati ing batin ora nrimake mula ora mukal banjur ngancam marang para Pandhawa nanging barene sing maju iku putra-putramu kabeh saengga Patih Mandanasraya wis ilang tak kedhepake mesti gila utawa bakal nyimpang marga Semareka den prayitna semurir eka balik eka balik gilar-gilar semit di tenging latar lah sakniki ngeten nggih Den rene dereng saged
pinanggi kelayan ingkang raka Ndara Janaka dalah Ndara Werkudara. Nggih kula tapake ten wana Setrapuru. Mugi menika mangke jawara saged ngudaneni panjenengan pinanggi kelayan kang raka kekalih. Mengkono Siwa Semar Badranaya. Lah putramu nyang ndi? Pun mangke kersane Jengkarendara sami nungka utawi nututi lampah kula ngaten Ndara. Mengkono Kaki Semar. Ya Mas Cinarita nenggih ateging kedaton ing Wirata. Nakala semanten Raden Angkawijaya kahadhep marang ingkang garwa kekalih Dewi Siti Sendari menapa dene Dewi Utari sami rembagan Kinmraras Gandarasa sinawang saka Mandrawa katon pepak andir para kenya-kenya putri. Kang kadi sudama Gusti sesangka kasongan surya prabanya sumusun aswa raras aruming sari-sari kang samya manuk menul Sumar manira sukanto ujwalanira sumunu
garwanipun Kakang Diajeng Dewi Utari Eyang Nini kula aturi majeng jagat Bendoro mengko Siti Sendari iki kaya aku piniji dening Pangeran Abimanyu malah kewan aku wong nyatane ya ing sejati tuwa aku katimbang putuku Angkawijaya inggih sampun boten dados menapa Kakang mapan menika sampun dados jodo dawuh paduka Pangeran Abimanyu kedah garwanipun kalih kula kelayan paduka mengkono Siti Sendari Pangeran keparingi Kang Rayi Utari ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Pangeran iya ndak trima Eyang Nini atur pangabekti kelawan pun Kakang pangestuku bae tampanana sanget kula pundi minangka cimat sekatermanipun Pangeran Abimanyu Siti Sendari maju tak timbali kula tampi pangandikanipun Pangeran Angkawijaya ingin sampun mentah ingkang rayi desat kula nuwun kepareng ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Pangeran iya tak tampa Siti Sendari kejaba kang saka iku Eyang Nini ing metu dina iki pun Kakang ingkang supaya remeksa kawigdaning kabeh para putri ingkang ana ing kedaton Wirata apa dene kabeh para putra ing Madukara aja nganti mangerti lan nyumurupi kahanane perang Baratayuda mengkono pitungkasing para pepunden Eyang Nini jagat Bendoro yen mekaten Pangeran Abimanyu medal samangkih kula inggih kantun nderek dasaripun panjenengan sampun ngantos jengkar saking Taman Keputren mesakaken dhateng punang cabang bayi wonten guwa garbanipun ingkang rayi dasar kula Eyang Nini Dewi Utari mengkono Siti Sendari wonten pangendika ing dawuh Kakang kepiye ngono kelati marang Pangeran Angkawijaya aja nganti kuciwa inggih kados boten wonten ingkang nglirwakaken dawuh sedaya para mban cedhi menapa dados dawuh kula tansah ngendikani Kakang iya syukur bejo sewu Pangeran apa Diajeng kula wigatosaken kados paduka menika nawung sungkawa iya mapan pun Kakang iki jejering satriya putrane Rama Janaka mongko iki wis tumapak perang Baratayuda wis ndungkap 10 dina mlaku iki teka pun Kakang ora diparingake mijil saka ing kedaton pancen menika keparingipun para pinsepuh kantun nderek kemawon mekaten Pangeran kepareng ngunjuk atur Pangeran iya Siti Sendari kepiye menawi paduka ndaratulipun ingkang rayi monggo kula aturi nggih raos monggo kula trimajeng wonten paprangan mboten wonten ing atasipun tiyang kepengin badhe mulya kedah wani rekoso tiyang ing kepengin mukti kudu wani mati ing atasipun tiyang sepuh sami Pancakara ngantos netesaken ludira dene paduka Pangeran namung tansah kendel lenggah sekeca wonten ing Taman Keputren waja ngono Diajeng mapan yo mesake marang pun Kakang Jenempara iku Diajeng mesake punang cabang bayi yang ditinggal marang Pangeran Abimanyu inggih Kakang kaluhuran kula namung ngemutaken kalimputing budi wis meh rahina semu pangiwang aruna kadinitrane nganggo repuh ringkan nikara saged terkini donganing kung liru sing pinipanta pepetoke ngayam ana
Inarita dering ngantos paripurna deng sami imbal pangandika. Raden Angka Wijaya dalah ingkang garwa kekalih, Dewi Utari dalah Siti Sendari. Kocapa ingkang lumebet wonten ing taman keputren ing Wirata. Nata Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang manjing wonten ing taman keputren. Yaneng-yaneng telaga kadhi langit ngembang kapas wulan pamaneka lintang tulwamaya ya sumawur kati uping samira ana